Halo Dek, dulur-dulurku Gunung Kidul iki nek sing durung ngerti, iki ana tugu jam. Iki ketoke lawas banget ki taun piro iki. Ana logone. Iki lawas banget ki mbuh di deket tahun piro iki. Ning Prapatan Jeruk mburi pos pantauan lalu lintas Kidul RSUD lho. Menawa ana sing ngerti sejarah jam iki karo tahun piro, silakan komen lho. Ning Prapatan RSUD Wonosari lho. Kek tuku jam iki ning Kidul Prapatan ning nggon pucukan delik ning buri kono. Ana sing do ngerti sejarah silakan komen.